Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allah. Lo kali panjenengan selaku anak terhadap wong tuwo sing sekirani wong tuwo niku tingkah lakune boten sesuai kali syariat. Boten oleh dan anak niku nuturi wong tua. Dan malah nang wong tua niku wajib gawe bungae atine wong tuwa. Lah nek wis gak oleh nuturi, aten anak niki malih perlu ndongakno nang wong tuwa. Mulane sering kula aturaken macano Fatihah nang wong tuwa niku aja ilaruhi senajan wis urip senajan wis mati. Nek maca noniku ila hadrati walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jadi kudu hati-hati nang wong tuane. Jadi apa wahwit napa orang gani wong tua ni kadang gani surat lekeman. Nah, jadi wa inja hadaka ala antus syrika malai salaka bihi ilmun pala tutik rumah. Jadi upomo anak dikit terus dijak ngelakoni syirik ojo gelem. Tapi anak wajib wa sohib rumah fit dunia makruh, harus selalu berbuat baik tenggene tiyang sepuh. Ngaten.